Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budis syaitana innas syaitana kana lirrahmani 'asiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Wadhkur lan ilinga sira. Wadhkur lan ilinga sira utawa nyritakno sira lagu maring umatika. Umatmu critani fil kitab ing dalam kitab, ing dalam bahasane kitab, materi kitab. Kue cerita Ibrahim ing tentang sejarah Nabi Ibrahim. Allah. Khobarahu tegese ceritane Nabi Ibrahim. Innahu satana Ibrahim ku kana ana sapa Ibrahim ku siddiqon iku wong sing akeh bener. Manane mubalighon tegese wong sing banget fisidki ing dalem benere utawa ing dalem yo bener. Wae cuma manane jujur fisidki ing dalem bener. Nabi yang tur dadi nabi. Wa yudal lan den badal min khabari sanging khabare dawuh Ibrahim. Maknane siddiqon nabiya, maknane ngene iskola, yaiku peristiwa nalikane dawuh sapa Ibrahim. Li abi maring bapak Ibrahim, rupane Azar, rupane Azar. Bapak Ibrahim iku jenenge Azar, iku kafir. Dawuh Ibrahim ya abadi. He bapak ingsun. Ata utaita iku iwadunu dadi genti anya ilidofati saking ya idofa. Wala ismaulan ora kena den kumpulno bena guma antarane tak lan ya idofa. Wa kana lan ana sapa Abu Ibrahim ya abudu nyembah sapa Abu Ibrahim alas nama ing grogro berhala. Nabi Ibrahim dawuh ning bapake sing bapake niku jek nyembah berhala. Dawuhe Nabi Ibrahim 5 krana napa tak butuh nyembah jenengan ma ing perkara laes mau kang ora krungu apa ma. Wala yusira lan ora iso ningali apa ma. Wala yuhni lan ora iso nyukupi apa ma. Yaiku nak mane ora iso nyemugeh, ora iso nyukupi apa ma angkat ing panjenengan. Layak sika tegese ora nyukupi apa ma ka ing panjenengan sean ing perkara apa wae. Minafin sange kemanfaatan apa wae audurrin utawa bahaya apa wae. Durrin utawa durrin sami. Audurrin utawa bahaya apa wae, audurrin utawa bahaya apa wae. Ya berarti bapak ingsun ini sak temne ingsun iku iku teman-teman tekoni ingsun. Minal ilmi saking pengetahuan. Bapak kula niku gadah pengetahuan ma apa perkara lam yakti kang ora teka apa ma ka ing panjenengan. Manane kula gadah pengetahuan sing jenengan boten pirsa. Fatabi ini. Fatabi mongko kula aturi anut panjenengan ing ingsun. Fatabi mongko anut apa panjenengan ing ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun ka ing panjenengan. Ingsun nunjukno siraton ing dalan tarikon tegese dalan sawiyan ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang siji. Ya berarti bapak ingsun la takbut aja nyembah panjenengan asetona ing setan. Nyembah setan maksude piye? Bito atika kelawan sebab nurute panjenengan iyahu ya ing setan. Fi ibadatil asnami ing dalam nyembah berhala. Inna setona sak temne setan iku kana ana sapa setan lir rahmani maring Allah sing Rahman. Ana iku asiyan iku akeh durakane. Kasira isyani tegese akeh durakane. Ya abadi inni akhafu ayyamassaka adzab. Ya abadi bapak ingsun ini sak temen ingsun akhafu kuwatir sapa ingsun. Ingsun kuwatir ayyamassa ing yen tong gepok mengenai ka ing panjenengan. Kula niku kuwatir nek jenengan kenging apa sing kenging keadabun apa siksa. Kula niku kuwatir jenengan kenging siksa minar rahmani sanging Allah sing Rahman. Ilam tatub lamun boten tobat panjenengan. Fataku namung kok ana panjenengan di setani maring setan iku wali yan iku padha karo bantu nasiron tegese bantu wa qarinan lan kanca kinari ing dalam neraka. Niku dawuh Nabi Ibrahim. Terus bapake jawab qala arahibun anta an alihati ya Ibrahim. Ora dawuh sapa Abu niku Azar, ngucape Azar ngeten arahibun.
ana ta tai arahibun ana ta iku wong sing gedeng antau tai sira Ibrahim ana ta kaya wong sing gedeng an alihati saking sesembahan ingsun ya Ibrahim wa Ibrahim Fata'ibah mongko menghujat sira kanggo kata abaya ibu Fata'ibah mongko menghujat sira utawa nyela sira ha ing alih la illam tantahi lamun ora mendo sira anit ta'arudi saking ninggung utawa ngenyek lah maring alihah. Kowe nak gak mendo sangka men ngenyek alihah, ngritik alihah pangeranku la arjuman naka. Yektine bakal ngragam ingsun ka ing sira bijaroti kelawan watu. Kowe mesti tak gandemi watu. Utawa maknane au bil kalam utawa tak serang sira kelan omongan alqabihi kang elek. To kowe tak gendenan tak hujat. Fakar ni mongko wedi sira ni ing ingsun. Wajur lan ngembarno sira. Ngenengno sira ni ing ingsun malian ing mangsa sing suwe. Wes saiki aku mbek kowe neng-nengan wae wong beda madhab. Damron tegese mangsa tawi lan kang kala jawab sapa Ibrahim salamun alaika. Salamun te keselamatan iku alaika ing atase panjenengan minisange. Masya bapak niat ngeneng, niat ngerajam, jawab Ibrahim salamun alaika. Ini sange ingsun. Ela usi buka dikesi ora bakal mekenane ingsun ka ing panjenengan dimakruhin lan barang sing ora nyenengno. Saat taghfiru laka rabbi. Bakal jalukno sepura ingsun laka maring panjenengan rabbi ing pangeran ingsun. Innahu sak temne rabbi ku kana ana sapa rabbi lan ingsun hafiyan iku zat sing banget apike. Lafaz hafiyan min hafiya aibaron tekse banget apike. Pangeran iku banget apike ning aku. Mulane kula yakin fayuji bu mongko jawab bisa morbi doa ing donga ingsun. Maknane fayuji bu mongko bakal nyembadani sapa Allah doa ing donga. Wafat wafalan teman-teman nuhoni sapa Ibrahim diwaji lan janjine Ibrahim al-mazkuri kang disebut. Isyuara ing dan suara geliku waqfir li abi innahu kana minadh dhalin. Wa hadza utawi ikilah doa Ibrahim li abihi. Wa hadza ay hadza doa maknane doa Ibrahim li abihi. Wong Islam oleh ndongakno bapake sing kafir iku qabla ayyatabayana. Sedurunge ento tadi jelas tahu kedua Ibrahim. Apa anahu anak abahu wa adwun ku musollillahi kedua Allah. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah hu ing ikilah. Penjelasan maksudnya hu ing agama qabla tabayyunil kufri. Hu adami tabayyunil kufri. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah taala hu ing agama tabayyunil kufri wa fi bara'ata ing dalam surat Bara'ah. Maksudnya ini lho, wa ma kana istighfar Ibrahim li abdihi la amauidati wa adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwul lillahi tabarra'a napa ngene. Na Ibrahim ala Allahun wa a'tazilukum lan megat ingsun ngembarno ingsun. Maknane ora melok-melok ingsun. Soale sampean maknane harus kula. Wa a'tazilukum lan ora melok-melok ingsun. Maksudnya ngembarno ingsun kum ing sira kabeh. Wa malan perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sang saliyane Allah. Wa at ulan donga ingsun abudu iki nyembah ingsun Rabbi ing pangeran. Asa menawa Allah aku nang ora ana sapa ingsun bisa ae Rabbi lan donga ning pangeran ingsun ibadat iki tegese kelawan nyembah ning Rabbi. Aku iku berharap nak wis donga ning pangeran, aku berharap sakian iku ra dadi cilaka. Allah aku nang ora ana sapa ingsun bi doa Rabbi ku sakian iku dadi wong sing cilaka. Kama sako isum kaya oleh cilaka sira. Oleh cilaka bi ibadatil asnami sebab nyembah berhala. Falam ma'tajalahu mongko sumangsane ngembarno utawa subhanallah. Falam ma'tajalahu mongko sumangsane misai sapa Ibrahim ing kaume. Ya bapake tak balane. Wa malan perkara ya budina kang nyembah sapa ngakeh min dunillah. Saking salehane Allah. Ketika Ibrahim itu membiarkan kaumnya nyembah berhala. Carane ngembarno piye iku bi andhaba gambaran to budalan sapa Ibrahim dal ardil muqaddasati maring Baitul Maqdis. Wahabna
Mongko maringi ingsun lagu maring Ibrahim ibnaini ing turunan loro. Ampun manane anak loro wis pokoke turunan loro. Sing sitok niku anak, sing sitok putu. Niku nak Ishak niku anak, Yakub menawa putu. Ibnaini ing turunan loro, anak loro. Anak loro iku nglebokno putu ora kakak adik. Ishak niku anak, Yakub menawa putu. Ora kok anak loro kakak adik kok. Karena tukang seneng sapa Ibrahim di Maklan ibne. Ishak korban Ishak wa Yakub lan Yakub. Jadi iki ben kula eling mumpung kula eling kula terangno terus jenengan ben ini kula pesen nggih ngatos kula mati wis pokoke pesen mboten bosen-bosen itu. Nabi Ibrahim ngandani bapak ekon Islam gak kafir. Kaum ekon Islam iki boten napa. Akhire dene cara Jawane diminggat hijrah teng Ardil Mukot. Aku nak kepengen kue duwe santri, dia kau merasa ada para wong liya, niku ambek pangeran disukani bisyarah, rupa-rupane dia anak sinten. Terus kulo suwun kulo jenengan wis ngoten. Nah contoh kita ora egois, terutama sing latihan nyai, latihan mugal, sing kaya kote umat sampean ya anak sampean tok. Musa Nabi Ibrahim mawon ketika ngadepi problem dakwah niku pangeran ngiburi namung Wahab nalahu Ishaq wa Iku Ibrahim ketika gak sukses ngimano kaume disukani hiburan pangeran duwe anak sing Islam, duwe putu sing nopo Islam. Jadi sing ana ning Quran ya ku anfusakum wa ahlikum. Jadi yang berwong GR duwe pengaruh di umat di kaum. Dijatuh ning dindi dihormati dijujuk barang mulai anake nakal. Wong jogo ngurmati aku, anakku dhewe gak ngur. Dan balik elek. Wong liya dipikir anak ora tahu. Wong liya diulang didakwai anak ora tahu. Anak ora tahu salam. Ngono kok terus. Anake kon dadi saleh iki. Cuk. Wong ora ngaji. Ya ndak banyak yang salah itu, tapi banyak sekali. Paham ya? Nah, banyak itu apa? Tapi banyak nopo. Yang berkamu anak itu, wong gue ngurmati kok malah anakku dewi. Terus ini benar-benar peringatan kaki kulon jenengan bahwa yang saya fatwakan itu tidak main-main karena binas sensori kriminal Quran. Kalau saya fatwa karena ijtihad mungkin saya salah. Saya sebagai ulama fair, saya bisa salah dan pasti ada salahnya. Tapi kalau fatwa saya berdasar nasori, sing layak tamilut takwil. Nasori itu lafadznya sorry dari Quran dan tidak mungkin yaktamilut takwil, tidak mungkin punya makna yang macam-macam. Itu pasti benar saya. Dan sampean tentang berarti kafir. Mereka itu nanti nak nopo sorry. Jadi Nabi Ibrahim niku namung disukani hiburan anak. Ini ku sing masyhur anak Nabi Ibrahim niku kali. Ini ku Ismail kalian sinten. Ismail liwat ibu Hajar, Ishak liwat ibu nopo. Terus yang Ishak niki gadah anak Yakub. Yakub terus duwe anak Yusuf bin Yamin sakit. Nggih. Terus duwe anak Yahuda Tiap nopo? Tiap. Terus nggak jadi peristiwa gedenya Yahuda dengan Nabi sinten Yusuf. Ana Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ismail. Nah Ismail langsung sinten bin niki kalau terangkan ya. Terus niki ayatnya jelas. Niki kalau khawatir. Niki kalau terangkan ke Arab tadi ngomong kalau eling zaman tambah PD. Ben tambah PD tidak anak. Kalau niku tak hadis bini, mak kalau ngantos tani yang nggak datang dalam gitu. Masih kalau ada santri, ada mbak dalam gitu. Nah dulu rata-rata nggak datang dalam dia mbak bujuk kulo. Anak kulo nangis tak gendong sing cilik, sing gede. Anak kulo ngangkon kulo nu biasa. Jangan lupa tanya itu. Pak ekonomi ya biasa kita kawin. Kalau kulo ya santri, nganti tani kita biasa. Ya bukan apa-apa, karena pikiran saya itu sederhana. Orang lain tidak harus menerima saya, tapi kalau anak saya harus menerima saya juga harus menerima anak. Saya tidak terbiasa ngelebokno daftar bujuk saya. Terus kalau buatan kakak. Seperti Nabi Ibrahim itu ya terus pangeran dawuh tak hibur di bojo nurut ya ora ono. Sing ono iku kaum orang nurut tak hibur duwe anak. Jadi kalau niku ndak. Saya ini ulama tulen jadi gak biasa bakas nopo. Aku kan kiai takut istri, jadi wah bertiga rembukan berjuang dari nonton Sirian, konco wingking, konco wingking dia atom berjuang, nggak bakal sampai nopo, konco wingking, mulai so, wingking, nah berjuang udah kena, bakal sampai nopo,
Ora ono ning Quran wa ya fa Ibrahimul qawaid minal baiti wa Ismail. Siti Hajar wis tuwa, mung dia anak Nabi sinten Ismail. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, padahal ijek cilik ora paham. Iku dijak ngewangi bangun Ka'bah. Nah, terus sampean nak ngongkon apa? Ngajak sinten? Lha iku salah sampean. Yo ora bojo ben ngono, ben masak ben ngamuk ning pawon ben ngamuk. Kok nak bangun Ka'bah tetep sejarah Ibrahim kali sinten? Ismail. Padahal Ismail dadi napa? Ya. Ana kula niku ngantos ngalim ngeten iki kula niku baru kaya dia nang alim. Niku sering dijak teman Bapak. Niku kula tiru ngantos samangke anak kula tes TKP sering kula ziarah. Saja teng masjid-masjid. Kula jarang ziarah teng kuburan, ziarah teng masjid, mas tafsir macam-macam. Nggih kula niku boten nanti ziarah kuburan boten, tapi saya lebih sering ziarah teng budi. Bahasane ziarah teng masjid gitu ya. Ziaratul Baitillahil Haram, ziaratul Ka'bah. Tapi nek ning Jawa muni ziarah wong mati. Paham ya? Dadi bahasa Arab muni ziaratul Baitillahil Haram. Tapi nek ning Jawa ziarah kuburan. Repot. Amal di bahasa kok melok bengkokno yo wong Jawa. Amal di bahasa tapi melok napa? Bengkok. Iya, sembuh. Tunggale makom cara Jawa kuburan makam. Padahal makom itu cara bahasa Arab kelas sosial buat batas dulu makom Ibrahim. Soalnya buatan makom Nabi Ibrahim buatan tempat yang dulu dipakai pijakan Nabi Ibrahim bangun apa? Untuk Ismail itu cilik. Nah bangun Ka'bah itu diganjel di Nabi Ibrahim. Jadi mulai cilik dilatih ngewangi sinten Nabi Ibrahim. Disebut wa idyar fa Ibrahim wa idan al-baiti wa Ismail. Mana di Quran namung sebuti antohiro betia litoihi nawal akifina warukai antohiro yang tonyu tekno siro Ibrahim lan Ismail. Bahkan nengkono no tiga hajar tapi bukan itu. Pakai tarik padat nengkono no tindak tinggi. Ya karena dalam tradisi agama itu tinggi itu namun itu. Tapi sama no jodoh gedeng bucu buat ini orang urusan gedeng cerita. Penyakitnya sampean takut istri ini bukan lagi mari, bahkan ini gue mana masalah bukan utama kesukaan istri gue. Kalau nanti saat ini dia bujuk gue baik-baik saja. Cuma tak teror, jangan berharap status anda kayak anak saya membuat teror. Nah individu benar. Karena memang bukan level. Bujuk anak bukan level. Jadi kelasnya. Jangan pikir saya ibu ini warisannya asok. Bujuk ini nak anak warisannya namun seperdelah. Jadi dari teori Faroes saja itu porsinya sudah terpaut nopo jah. Misalnya bintun dewi atau ingkarat wahidatan falahan bisa. Tapi bojo, anak-anak dia falahun nasumunu mimma karotum. Jadi kira-kira porsinya ya coba hitung dari Faroes mawon pun sakit hitung porsi. Tapi bapak-bapak kan tetap bojo ninjuk pakaian luaran dari orang atas sewu dituruti. Lu anak yang pentol disuwentak. Juga jaran. Mestinya nak bojo mbok belanja nang yang montek 800.000. Ya bandingannya ya 810 anak 8 juta. Paham? Ya itu sendiri itu porsinya itu ya. Nah, anak kula niku CTK, sering kadang-kadang ibu. Bapak warisnya itu saya, tidak ibu. Wah payah. Tapi itu memang tradisinya Nabi gitu. Jadi Nabi Ibrahim itu parah. Dakwai abai gak kasir, dakwai kaum merah kasir. Itu dihibur ke pengiran wahabna lahu ishaqo wayakub. Jadi weleng-weleng wahabna lahu ishaqo. Padahal di situ ada titi saroh. Titi saroh wong wayu menarik. Tapi orang dibagas Quran. Karena dalam konteks dakwah, andalan itu hanya anak. Ada, jadi sarah ada. Meskipun ketika bangun Ka'bah tidak ada juga ada. Tapi yang disebut nama-nama Antohiro, Bedia, namun rujuknya dan Ibrahim kalian cinten. Sama menurut aku yang monggo, buatan dia terus non-asik. Takut nama. Karena urusan moral aku, mau itu sah. Untuk berjumpa, enak itu esok masa opo. Masa opo, ben warak masa telo, murah warak. Itu gak apa-apa, jadi diskusi ngoten.
Kalau bujune roken masa apa orang di masalah apa. Nah diskusi ngono mbek bojo ora apa-apa, paham ya. Tapi nak berjuang itu diskusine mbek sinten. Diskusine mbek sinten. Terus kaum kaya kula mbek jenengan niku nomor loro. Dadi nomor 1 keluarga niku kuwan aku mbak ahlikum. Saiki wong salah kabeh. Buang gane konti umat ning dibuang ke anak ditinggal bojo ditinggal. Tambah sering tuh salam template dihormati, tambah kurang be anak. Iku dari wong jowo hormati anake. Karena cara pangeran wong dia diulang anak dhewe. Ora diulang, itu salah kaprah. Kalau yakin nek itu mbok terus mesti lanat karena itu nyulayani tradisine para sintenan. Yo nyulayani nas sensori minal Quran jadi kuku anfusakum wa ahlikum. Ora wa kaumakum tapi napa? Wa ahlikum. Kalau rasi ekstrim tapi sampean biar tahu bahwa anak niku nomor 1. Lah soal nakal kan ora usah janggal to. Agak bae sapa, kan jelas. Alasane mergo anakku. Nah, kalau Anda modern percaya teori genetik, anak nakal kan sebabnya jelas. Bapaknya siapa? Jelas. Kalau anak bodoh lah bapaknya yo. Sapa kan silsilahnya tuh. Itu kalau Anda percaya teori genetik, teori nasab. Kalau Anda percaya teori sosial, kenapa anak Anda nakal? Ke bapak yang mengaji ning yo, tapi anaknya ora tahu sih. Terus anak kula nomor tunggal niku ngajine binatur khatam kalian niku. Anak kula sing nomor kalih niki lebih 6 TKB. Niku nggih kalian kula piyambak. Bukan apa-apa ya itu tadi saya ben gak nuruti nafsu kasus ngaji teng masyarakat itu ora keren. Dicucuk nabi jatuh dari waktu khusus Fadilatul Mukarram Sohibul Fadilah bahwa MC ini tak unik-unik ngono nanti pasti simbol. Kalau orang rasanya disifati ngoten BMC, udah kalau tengok mah ora teko ten. Begitu sih ngomong MC aku ira GR rutin. Tapi ngomong ngono rutin jadi rabut jiwa ya. Memang standarnya MC kan harus ngomong gitu. Betul. Betul Fadilah. Ya ini GR, padahal itu ya standar saja kan main tugas MC macam ngomong biasa. Rasa nopo, besar nopo. Ya, ini biasa mah. Makanya itu tugasnya nopo. Standar, nopo. Enggak ada tugasnya untuk toko pegang bank ya senyum apa. Kalau mau keluaran bebujune dari sopo. Mana pas melayani nasabah gitu nopo. Apa yang bisa saya bantu? Saya tahu ini ngomong tahu tuh. Nah itu ramah standar saja, nopo. Raiso nyipati, bapak kekon beruang sama akhlaknya apa-apa. Pak Kesum buat perintah Rasulullah. Anak ngomong ya kepadanya. Kami terus keluar lumbur jenengan buat sengiling jenengan. Wah anak ini jenengan buat. Bahkan ketika jenengan mati, ku ngamal lopo itu terputus kecuali anak soleh yang mendoa. Anak keluar bolak-balik ngelepas jenazah. Ini ilmu sampai pegang. Lo berkali-kali ngelepas jenazah. Mungkin pulau dianggap pengramat, jadi nggak baca ada jadi pulau. Tapi pulau gini ngomong, cuma pulau itu orang mati mandi, cuma ada tinggal di tempat ini bukan mati mandi, sing mandi itu kan anak yang ada. Soalnya pulau suwon jenengan anak-anak ini cuma. Liane ini cuma yang ketombo, kok menolong cuma kiai ini pokoknya rame-rame, ngomongin itu. Mana ya kira tertera tenan, ya kira suwan pulau. Seperti kesahan itu kan, bapak udah jaringan saya mati tuh kan anak keluar lagi apa? Ya akhirnya memang gitu, memang aturan agama awalatin solihin yatullah nggak ada nih hadis aukiyayin solihin orang ma'ida matamu atab yang kotoa amalu ilam salatin sotakotin jariatin irukin rangarai sotakot jariah butuh duit awalnya yang tafau bihi ya kira wong alim mulan sopo kemungkinannya semesti kira ngalim rasu gela semesti dia anak biasanya wong larat lah kan anak wate wah kira kan tanam semua Rugen niku mawon pun mbok piro? Loro. Rugen mbok loro anak pinten? Mosok untuk wae. Ini mbok loro jelas no. Di sampean iki juga kalah.
Oke nek wong ora duke ngrasakno wong loro tambah zina. Paham? Ini kiat-kiat merasakan dua perempuan tanpa nopo. Ini caranya gitu. Ya, jadi sing ana ning hadis itu awalabil sholihin yaqula. Ora ana ning hadis kok kiai saleh sing ndongakno. Ya kula omongno Mas. Di dungo kula mandi anake iki. Selain kula lah ora pati tenanan mboten bapak kula omongin. Enggak dia omong. Ben sadar masyarakat bahwa anak itu aset. Anak itu selama ini mereka itu kan cara berpikir kapitalistik, rumah anak dan aku nak tua nosin. Selalu cara berpikir itu kapitalistik, hitungannya teori-teori sosial sehingga tidak berdasarkan agama. Nanti berdasarkan agama, teorimu nggak di masa depan jadi kok ada. Ya anak anak jenuh bini sondungan, anak salah telomo bini dalam saudara. Orang kok ambil pikiran anak rumah sebenarnya nak tua di rumah. Akhirnya bareng tua anak itu senang bujuk. Saya kali aku patut bujuk ini harus perkara. Nyatanya yang mau tenang anak lebih bujuk, untuk ngomong ada malah nyarang nomor yang gua kurang lebih di bujuk kalau dipati gua apa? Mau ngerokok. Itu ada jahiliyah yang itu marah ini Islam. Ada apa? Jadi jahiliyah sekali menjelat Rasulullah itu ditanya, siapa yang paling berhak mendapat fasilitas saya? Umuka yang bohong. Siapa lagi ya? Umuka bohong. Sampai 3 kali dijawab apa? Sampai 4 baru dijawab adukan apa? Ya tahu ini hadis itu juga gak setuju. Paham? Yang hadis itu Nabi jawab nomor 5. Mengenai bujuk kalau tak omong terus terang. Kena ajan Islam tenan iman tenan hadisnya. Jadi kena tukaran di ibu saya pastikan aku bela ibu. Nah, gitu kanan be anak, saya pastikan aku belok anak. Agak konstitusi ADART. ADART partai ini tuh undang-undang dasar berkeluarga. Wah, jadi begitu tunduk dengan konstitusi. Tanda tangan kajian jika tanggung-tanggung. Ini nanti ada kan umuka masalah anak ya awalatin solid. Pihak ini lah tunggal zuriatan anak turun singtol. Kenapa saya mendawa noni ini? Karena pun kakak sing lali akhirnya buju ngalah nono. Yang lucu bapak-bapak dilapori buju anak nakal kok anak itu kamu. Ku cari ibu nakal kok kamu ini anak itu kamu. Ku tulis buju ini boleh uniku yo anak 4 nakal kok lapor aku terus jadi urus istri. Kau nangkal anakku kemungkinan nara anakku anak aku itu mungkinannya morok itu harus diberi penjelasan. Benbujo yo teror bahwa asbabun nuzul nakal itu sebab misalnya anaknya pacaran nuakal ini. Lalu untuk aku berkorban jelas. Asal usul ya bu. Pacaran, lu barang jelas kok jangan. Untung aja lah ibu. Ini Pak Boe di situ mereka. Iku dirapi pasar yang terakhir, kode yang terakhir. Dari sekian eksperimen, ya itu tinggal. Barang dia anak itu umur 14 tahun, itu pacaran, itu semua. Itu mesti ini muhasabah, Rabbana zalamna anfusana. Itu anak pulau konsen kok. Dia harus pulau. Ibu yang salah pulau, itu rasa anak. Simpun itu berakhir teng. Orang malas dua sejoli semangat nggak mau nopo mulai berjendung elek dulu dia pintunya satu ciri utama orang baik itu mesti introspeksi menyalahkan dirinya sendiri sehingga kita kalau istighfar dilatih Rasulullah Rabbi ini dalam nafsi dulman kabiron kabiro saya ini salah banyak ya Allah akhirnya pengen kau lagi berubah kalau Quran ngajarin Rabbana dalam jadi ciri utama orang baik itu kalau ada apa-apa itu merasa salah dulu. Itu disebut wa akharuna atarafu bidunubi. Jadi atarafu bidunubi maknanya ngaku nopo salah. Ora malam melempar kesalahan. Jeneng saiki nakal-nakal, watut anak itu engko. Watut anak itu. Ya katut nakal, mesti itu katut nopo. Si anak nakal ngono iki mesti nopo. Katut nopo.
Katut nasab karena teori genetik itu nggak bisa dipungkiri. Mana ya? Guru kula nu kiai sepuh. Bapak kula termasuk sepuh itu menangi bapak yang mondok karena beliau sepuh yang menangi anaknya santrine mon. Wong gerana anu makal kok ngene tok. Dadi yo kok bapak. Agar kok ngaji lagi so anak nakal dadi yo kok bapak. Bapak jadi misalnya kata Rukin kok menangi Rukin ya. Terus misalnya kalau Rukin anak modern kula, misalnya ora tau ngaji turu dadi gembul. Mesti kula nu sambate. Ya Allah, dadi kok plek. Paham ya? Ini dikane Nabi takoy ya rulinu tofikum fa innal irqad kasa. Ya takoy ya rulinu tofikum fa innal irqad kasa. Iku nak golek bojo niku sing pilihan. Mergo nasab darah itu mengalir. Manane pilihan sesuai kapasitas masing-masing, tapi napa pilih? Jalan yang dengan pacaran yang di batang tahun. Pacaran itu mati ya. Tapi pas rabi paling enggak niatin ini. Dek kita rabi ora krono padha senengi, mengakhiri semua kemaksiatan kita. Jadi bentuk tobat kita. Kalau rabi hukumnya jadi tobat. Kemarin kan pacaran maksiat, tapi sekali kita rabi statusnya tobat. Jadi ini bentuk pertobatan kedua. Jadi itu jelas. Jadi pengiran nyata. Dua sejoli rabi ra krono cinta, tapi krono tobat. Paham. Wah, itu apa? Nah, ingatan ini sakit berakhir. Semua sejarah buruknya seorang pangeran. Tapi nak niatin terus no pacaran, kalau sinetron hidup nopo semua jiwa, malah seram lebu daftar orang yang harus dilindungi Tuhan. Ya karena cara berpikir nggak ada niatnya sama. Paham gitu terus. Teori-teori saya yang kemarin sampean janggal diniki dalil kula bahwa ketika Nabi Ibrahim kesulitan, itu hiburannya di nopo. Sebenarnya orang-orang sekarang juga gitu, misalnya kangelan kerja di kantor dimarahi majikannya mergawe rugi, itu ayamnya semula ketemu nopo. Sebenarnya orang normal ya gitu. Terus kula nggih nonton misalnya posal badhe pengen ngomong, ini hiburannya kula nggih ya. Tujuannya nomor pinten soal kula niku diadat. Tapi nak ada saya salah cara sampean, ya terus nawain sama dia menderita apa, jadi terus nawar. Nanti aku lo yakin saya benar. Terus orang hadis awaladin solih, orang hadis awzaujatin solihatin tadhulah, atau buju solihatin orang. Misalnya buju mayu potensi dirabi wong. Barang dirabi wong lanang liwat menarik terus kayaknya alhamdulillah musibah kubar. Jadi gue itu mati daga musibah. Bukan untuk bujuk, bukan apa? Bukan menarik, bukan kan? Bujuk bina bujuk wong dia. Jadi sebenarnya suarga bujuk nggak jauh. Jadi tengah hari. Apa yang pangeran? Milih bujuk dicet, bujuk singguri. Karwan singguri. Nah, gitu. Terus ini kalau tenanan, terus Nabi Ibrahim ini pun dua anak, Ishak. Ishak ini sing dua anak Yakub. Mulane maknane ibne itu turunan loro tapi boten kakak adik. Mergi Yakub itu boten adik Ishak, tapi napa putrane. Terus liwat Yakub ini dua anak Yusuf kalian dunia. Terus dua anak Malik golongan Yahuda DS terus warino bangsa napa? Yahudi kan saya. Itu ono. Mergo ini nanti penting menjadi dalail nubuwah. Ketika Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nabi itu wong Madinah sing rata-rata ahli kitab kan. Lah ya Muhammad itu asal usule wong Arab kok dadi nabi, itu ketemu pirang. Mari kula terus Kanjeng Nabi itu ingin membuktikan bahwa beliau itu ya orang Bani Israel. Mergo intisab Bani Israel itu be Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Allah nurun ayat inna awwala baiti wudiya linnasi lalladzi dibakata mubarakah wa hudal lil alamin yufi ayatum bayyinatum maqamu. Bahwa Muhammad itu hakikatnya itu bukan orang Arab tapi juga bangsa Israel. Buktinya ada jejak Ibrahim di Mekah. Jadi ayat itu sebenarnya bukan tentang haji, tentang kepastian bahwa Muhammad punya genetik yang baik. Jadi keturunan Bani Israel. Jadi dibuktikan nong ini, ku tenggine pinggir Ka'bah, ono makam Ibrahim itu baju dijahit dinten. Di rumah orang tenan. Mulanya akhirnya tiang-tiang Yahudi sebagian terus doa Islam orang-orang misanan dulu. Nah ngono apa?
nak ngono dulu disebut. Makanya sing ngarang berjanji itu memang orang alim. Yang ngarang berjanji itu pernah menghatamkan Bukhari ini ku 200 khatam. Coba bayang, wong kula sing khatam pisan pindho mawon ngalime ngeten niku khatam ping. Lha coba bayang. Sebab itu beliau membidik nasab sing dadekno orang Yahudi iman. Jadi beliau ngendikan wa adnanu bila raibin intazawil ulumin nasabiyah ila tabihi Ismail anisbatuhu. Sayyid Adnan itu tanpa meragukan secara nasab. Iku mesti to ila tabihi Ismail. Padahal nak to Ismail mesti bin ya cuma ibu Ismail ini saking suku Jurhum, saking budi suku apa? Terus melalui itu dengan ilmu nasab penting. Mereka ilmu nasab penting maksudipun kesangsian tiang ahli kitab Muhammad kok ngaku nabi asal usulnya itu sopo. Wong sing dadi nabi kudune dzurriyyah bangsa Bani. Iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus Yahuda tak turunan disebut Bani napa? Aulad Yakub. Terus Allah nerangno niku. Mulane terus Allah dawuh inna awlan nabi bi Ibrahim iku lalladzina tabau wa hadan nabi. Wa hadan nabi secara perilaku ya ada Nabi Ibrahim, secara genetik silsilah nasabnya juga sampai sinten Nabi Ibrahim. Paham ya? Sebab itu agama yang kita pegang sekarang identik dengan Ibrahim. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad juga kama sholaita ala Ibrahim. Paham ya? Dan seterusnya. Kalau ali tabi millata Ibrahim apa? Ini penting kalau terangkan. Lah Nabi Ibrahim ketika sugeng, gitu, ketika sugeng, itu beliau tidak baik bapaknya ora kasih, ini Azar. Ini bapak kandung. Gitu, kalau terang Azar bapak kandung. Boten purun ini. Ini jadi teladan saat ini misalnya jadi bapak nakal, jadi bapak rapati bener. Itu kurang pasal Allah nyatanya Ibrahim, bapak era bener, Ibrahim jadi wong nopo. Tapi kowe nek dadi wong bener ya joge era anak dadi wong bener. Nabi Nur api-api wong nabi. Dia anak pinten. Jadi cara contoh itu lengkap. Bojo ya Nabi Nur. Nabi Nur wong saleh, di bojo rapati. Rapati saleh. Kacau bojone Nabi Nur napa? Sampai jadi wong ro'atanu. Jadi contoh. Itu disebut Quran apa? Bahwa masalah lagi naga baru raja narmutra imro'atanu fi wamro'ata kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fakhonata huma falam yuhniya anhuma min awwali syai'a wa qila dkhulan nar ma'at. Iki sing bojone iki DPR sodan swarga kato ra iso bojone Nabi Nuh wis swargane boten apa. Tapi nak anak ini khusus anak. Bojo ora anut ahli swarga itu Nabi Nuh gak jangka. Iki kita dudono nak teori itu bener. Lah Nabi Nuh ketika kandhani pangeran bojo ahli neraka, orang protes biasa. Kodene pikirane koyo kula dene. Pokoke bojo ora pati keluarga, jadi senang aja. Lha boten iki tenan, sama nganggep ajaran kula sesat, coba cocokan apa ketemu pangeran. Nalar sing sesat tambah. Tapi tetap sayang bojo lho di atas nama anak wong tak akeh lah. Untuk atas nama sing rumah gue, karena sing rumah gue kan hanya wajib takjil kok, takjil be wong sing rumah. Jadi kucing bermati faktor lo. Ijian wong ini apa? Ane wong utawa panjang sing rumah, mau main kucing, asetnya apa? Ikut takjil di mana sana ilaika, nih takjil be wong sing api. Buat ini rumah nonton. Nabi Nuh itu ketika dikandani bujune ahli neraka, karena minal wajib. Bujune Nabi Nuh itu sama-sama ahli neraka. Binasil Quran, kalau balen binasil falam yuhniya an huma min awwasi wa qila tulan aromat. Itu Nabi Nuh gak janggal. Tapi ketika kan antifonis pangeran ahli neraka, Nabi Nuh protes. Mergo Nabi Nuh janggal. Anak itu ora iso wong liya, anak ra kena dipegat. Anak kok bisa ketemu. Makanya ketika anak disebut kafir, karena binus, anaknya nakalah jenenge anak ya bunayar kam mana, walatakum mal kafir. Meskipun kan anu akal nikola ta'ala ila jabali ya asimuni minal ma qala la asimal yawma min amrillah illa man rahim wa hala bina umal maut fa kana minal. Sampai Nabi Nuh ketika anak diarani kafir be Allah, padahal sing nyebut itu Allah. Nabi Nuh janggal. Jadi janggal. Bagaimana mungkin ya Rabbi?
anak kula kok kafir wis pundi innahu min ahli. Niku anak kula keluarga kula wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Gusti kok aneh anak kula kok dadi kafir niku innahu min ahli. Niku keluarga kula. Padahal ketika bojone darah kafir Nabi ora protes. Niku keluarga. Tapi itu terus nambah ajaran kubah ya. Wah, ini cerita, ini kan cerita ilmiah. Nah, sampean dari dulu perilakunya memang nggak pernah ilmiah. Pokoknya ada ngono, paham kan? Wah, butuh iman, butuh tobat sampean. Selama ini perilakunya sampean kan memang nggak apa ilmiah. Pokoknya ada ngono yo. Ketika anak kafir, Nabi proses ke pengiran. Cara kasar itu proses. Ini maksud ya Rabbi innahu min ahli. Wahala binaumal mauju makana minal. Rabbi terus nami wakila ya arjubla ima aki wa ya sama wa akhi wa qidal ma wa qudal amru wa tawat aral jidu wa qullat wakila budal. Walhasil wana danu qurrabba. Faqala rabbi innabni min ahli. Wana danu qurrabba faqala rabbi innabni min ahli. Gusti kok anak kula kafir nganti tenggelam wis pundi innahu min ahli niku keluarga kula. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta akamul hakimin janjine jenengan iku mesti bener e. Padahal janjine jenengan nyelametno keluarga kula. Anak niku keluarga. Iku ning Quran ono bakat mau terus nopo gitu. Wah. Terus Allah jawab, dan iki sing hati-hati. Allah jawab innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu shalih. Yo kan secara genetik anak tapi kelakuannya ra koyo kuwi. Berarti intinya anak itu untuk menjadi orang lain itu butuh sekian kesalahan. Tapi status anak tetap innahu min ahli. Paham ya? Karena kalau tuan baca ngaji ini, dia berbujuk dihormati. Kemungkinannya karena dua tadi. Ina kue di rumah, di anak uang rumah sing. Oke. Nomor loro, pancen kue di rumah. Nah, korona itu ya korona tajam, di uang sing api. Yang terbaik dulu bebek majikan atau mau. Tapi kalau dua sebab ini tidak ada, kok kue nganti alam anak itu, kok anak itu sing disepakati itu keluar. Innabni min mana kalau suwon pada ngaji ini, kalau sama dulu anak itu aset akhirat. Macam buat anggap aset dunia atau anak tua di rumah itu bukan aset akhirat. Kebinas si Rasulillah sing dungane mati awaladin solihin ya ulat. Nabi orang nyebut lucu, orang nyebut kiai, orang nyebut tokoh-tokoh disebut apa? Awaladin solih. Selama ini sampai kan mau bawa-bawa hadis itu, tapi rawani mati. Nanti kalau sering nggak berkode bebuji pulau dia juga nak mati kok. Bapak Hasan yang ngomong, pokoknya anakku yang ngomong di sholat anakku ya wes bener, wes mandi, wes pol mandi nih. Timbang di sholat wong ngangkat, berkorban nilai mobil dan tidur di tangan, wong mobil malah keluar tok, mari matang-matang kuburan. Ya kecuali nalungannya kajian ya hiburan ya, dan lagu-lagu yang monggo. Tapi nak niatin dulu anak pulau bukan perlu, pulau mau yakin, yakin untuk hormati pengiran. Berhitung-hitungan tua matematis, wong nak apal Quran, ini semuanya apa di wong mulu. Jadi nak nakal pulau kode karo wong sitok, ini jadi susuk itu. Nak nakal pulau kode belur, jadi susuk itu. Padahal tak mungkin nak nakal pulau kode belur. Kamu dah sama nukus kan pulau sitok, orang itu aku tak bisa error perkara aku butuh cadangan, butuh apa? Butuh cadangan. Kalau di ponis pengiran hak nakalmu dodol telu. Tidak ada kawan terus ini. Anak gue kan rapal Quran. Jadi nak pengiran salam gini salam untuk orang sisi lain sehingga tidak ada gue untuk apa? Tidak hadis-hadis apa arti Quran yang ini sehingga hadis sohail dan surat Al-Baqarah. Ini sehingga hadis sohail dan surat Al-Baqarah. Padahal itu per surat, apalagi kalau satu Quran. Padahal ini per nomor. Ada orang itu hafal surat ini hadis sohail. Ketika dia agak nakal itu sama malaikat apa disiksa. Barang apa disiksa surat Baqarah ini ceritanya Rasulullah. Ada yang di Baqarah itu surat Waqiah, surat apa? Waqiah. Kata surat Baqarah gini, "Hei malaikat, kowe gak nregani aku. Roh aku sapa?" Ya aku roh. Anti min kalamillah. Jadi kowe iku termasuk kalamu. Wala uhibbu isa'at ati kula ngapal. Aku yo ora kepengin ngeleki kowe, wong kowe kalamu kok tak eleki. Iya tapi masalahnya kan anu tuki wong iki ya kena aku ning atine wong iki mergo wong iki apal aku.
Terus jadi malaikat. Ya, tapi masalahnya wong itu dolen, kudu tetep tak tutuki begane bodoh di wong. Ya tapi masalahnya nak nutuk iki kena aku wong aku ning jerone. Repot terus. Dari malaikat iya aku yo ora kepen kena kowe. Tapi masalahnya dadi sitok masalahnya. Dadi malaikat sampe iso kula bingung terus. Padahal kula mulai rambut nganti ngisor surat apa itu. Buatan ini buatan sombong, ini tak habis dinikmat. Orang memang harus yakin, harus pede. Wong kowe moro kota sanggup 100.000 jadi pede, sanggup 1 juta luwe. Dan aku sanggup 1 juta iso pede, aku sanggup Quran ya luwe nopo pede. Pede itu wajib, itu realistis ya. Soalnya kowe moro kota ning mall sanggup 1 miliar kok ora pede cah edan. Lah sing keliru ora sanggup kok pede. Kok sampean niku. Lha iku keliru. Kok sampean mati kok pede keliru. Ora sanggup apa kok apa. Kok pede padha karo mall gak sanggup. Pede gak pleng. Akhirnya jebat. Barang jebat itu malaikat sing bagian nyiksa niku lucu takoke. Ya wis ngene ae. Kowe matur pangeran dhewe wae. Aku iku untuk perintah kon nyiksa wong sing tau mati. Wis ki matur pangeran dhewe. Kowe matur. Ya Rabbi, saya ini sikol di fulan. Saya ini sikol di fulan. Di hatinya fulan itu. Dan fulan itu secara hukum pidana kan. Niku disiksa. Tapi kula teng jero niku. Gawe pengen aja lucu. Iya, nak wong maksiat niku kudu disiksa. Ya Rabbi, jadi terus surat Al-Baqarah ngeten ya Rabbi. Bi haqqi anni min kalamika. Min kitab. Nak pancen caniku mbok siksa. Kula ora usah dadi kalamu kan. Kula ora usah dadi kitab buka wae, kula ora usah dadi kalam wong. Dari pengen lucu. Lho kok ngancam aku deh. Lha kok ngancam aku deh. Jadi lho tadi kan gitu. Lho kok ngancam aku. Lan ge lho Gusti, wong niku niku apa kula. Nak dalu gitu. Jadi boten pantes iki. Terus Allah dawuh pihak di kalami wa iza jiwa jalis pokoke wis kaya kode malaikat ora pantes nutupi ati utawa wong sing ning awake ana masyhur inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Ora bakal nyiksa ati sing ngadai niku. Makanya terus orang hafal Quran umpama ora paham, kuwi ndi hak gak disiksa. Apa meneh sing paham. Pemenang yang mulang, bahwa kalau data sahabat selamat banget. Tetap pulau ini lah. Enteng ada apa sih orang takut dan tapi itu ambil cadangan. Pulau kan orang modern, semakin banyak tabungannya semakin apa? Paham ya? Ini penting kolaborasi. Dan ini yang sakit mari sini gue jadi nabuan. Dari kata Rasulullah itu kalau tidak mendikan Quran semua, tapi per surat. Ya, yang punya mukjizat tadi itu surat Al-Baqarah, surat apa? Al-Baqarah melakukan masyhur, surat Yasin, surat apa? Al-Baqarah itu masyhur. Nabi terus terakhir ngendikan tahu saya cerita hak syafaat itu. Wajidu annaha fi kulli qalbi ummati. Wajidu annaha fi kulli qalbi ummati. Aku kepengen surat Al-Baqarah itu ana ning semua atine umat. Ngiram penyiksa ira mentolo to gunung kawitane surat Al-Baqarah kandhani dia ilmu wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum wa huwal azizul alladzi khalaqal sab'a. Apa penyiksa ora mentolo kadung mbok sifati tabaraka mau berkah nyiksa. Jadi mau berkah kan mau apian. Jare kok wacane kuburan mikir malaikat mau wong muji pengiran. Tapi rugen bedhe berdeka Allah, umpamanya liap dua kum ayukum, asona mare wajar berdeka salah jika ujian akhirnya gak pati lu. Benar kape rasanya kok ujian. Berarti udah ada pressure, udah ada tekanan. Ya mantepnya rasanya kok disek. Kami terus kalau suruh ngaji tapi dan itu sing sakit. Ngelebur kesalahan yang dengan rapal Quran, rapal tabarok, gue balik ini ngomong nopo. Mana negara hadis ini diterangkan uang sing hafal Quran. Usuk ben bapak ngerti-ngerti di luar suwargo jika tas itu mahkota. Ketika si bapaknya tanya, ya Rob saya ini tidak bisa apa-apa, tapi kenapa ada mahkota ini? Karena sebab anak kamu hafal Quran. Sehingga kamu tak kasih nopo. Nah,
Mane mahkota keluarga kula kadang buyut-buyut hafal Quran, nanti bapak kula hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang, mergo bapak kula kan gak nganggo mahkota kula. Mbah kula ya ora nganggo wae bapak kula buyut-buyut hafal Quran. Jemben kira-kira kula ya ora perlu digo anak kula lah, anak kula ya hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang men anggone tetok ya tengen kula kuwi. Mergo tetoke no. Sama kan nganti buah piro ana sing ngapal. Lho terakhir sing ngapal blobor waduh. Wah, no. Tapi ini gua mati Allah kucing. Tetap sakit awan jenengan. Katut mata mlebu napa? Suara. Kok jare ahli tafsir untung pangeran pas nyisapu faujan gelombang-gelombang wis anggap ae aku kricil katut napa. Ya katut kedele dadi melok-melok. Ini nggak pasti dicek per satu-satu, tapi apa? Faujan, apa per apa? Per gelombang itu kan diumum kan. Kelompoknya Abdul Qadir Jalani, wong berkudu, sekwadal sing boleh dikerang-kerang. Gara-gara sistem apa? Ini kan jauh mana kukula unasim di imami. Dari kafe diundang kan nganggo apa ketua. Jadi ketua ini tadi. Ini anak buang kafe, dia gusti itu. Ane terus. Dan itu jadi alasan mursyid, nak kalau guru betul betul bingung orang-orang apa. Terus gue intimidasi uangmu gara-gara niku. Jadi ya orang riwayat ya, cuma maksudnya rasa ekstrem niku. Nah kalau nganti saya orang belum jadi imam, jadi orang iso mimpin sampean, aku orang belum jadi imam. Sing imam itu kan Mustafa. Dan imam tetap mimpin kue orang masar itu. Nah, imam dhewe ilang. Ya iku. Padahal dhewe pengenan ya mana tuh kullu nadim di imam. Jadi kabeh wong diundang lewat napa? Lewat imam. Terus apa kira-kira masuk anak itu kabeh. Terus ayat kedua tentang anak niku walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman. Wong iman lan dinuti dzurriyyah. Anak turun kelawan napa? Iman. Jadi selalu Quran bakat anak, putu anak. Jadi bojo niku duwe kewajiban di luar aturan nasab, ya di luar aturan nasab. Misale wa asyiruhunna bil ma'ruf. Wis bojo kancane sing apik. Sakri jalu kawamuna. Jenenge wong lanang di rumah. Itu hanya gitu-gitu saja. Jadi pakai aturan sosial normatif saja. Tapi anak itu aturannya spesifik. Detail sekali juga ngatur nopo. Jadi wong salah kaprah, luwih sering rembukan di bojo timbang ambek napa. Anak kula niku sing barep cek kelas 5 SD, tapi saya kalau punya keputusan penting mesti tak anak. Enggak setuju ge kula lakoni, bener ati kula nang bojo. Padahal mestine pinter bojo kula. Cara pertimbangan ditanggi bojo kula. Tapi kula pokoke wong Quran enggak mau tahu, pokoke tak omong. Aku ora ana teori sosial. Pokoke cara Quran anak ya aku tak anak setuju wis ngene tak omong. Ya rada aneh cara ngomong ya aneh. Tapi kalau lama itu udah aneh itu tadi. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah dengan Nabi Ismail. Dia cilik, uang sepakat semua sejarah sepakat Nabi Ismail dia apa? Bahkan tidak paham, itu Ka'bah itu tidak paham. Kasusnya jadi Hijr Ismail. Saking paham, ya berdua Nabi Ismail dicancang dengan Ka'bah. Mereka tidak paham, nak Ka'bah harus dihormati tidak paham. Akhirnya Ka'bah itu rondok rapati ongko gara-gara Nabi Hijr nopo. Ismail itu juga nyancang nopo. Mereka tidak paham. Nah, tapi anak Nabi itu pengiran di baru, tapi saya tidak di sejarah Hijr nopo. Ismail. Malah nih kue nak tawaf oleh ning jero nek Hijr Ismail, mergo Hijr Ismail termasuk Ka'bah. Kudu nak muter sing sak jabane. Sak jabane Hijr Ismail, mergo Hijr Ismail termasuk napa? Idene gerawan iku terus dicandang ning ngono terus turun ning ngono iku Nabi Ismail. Orang roh dene takbir iki wajib dihormati ora oleh nyanteng mesti ora roh mergo napa? Tapi wong semanten dia sing melok bangun Ka'bah. Ya wajar to malah bangun malah nggoni. Nek masalahnya nggo wedhus jadi betul apa? Betul. Boten iki cerita betapa pentingnya melibatkan anak mulai kecil. Kita sering ngabekno anak. Sama ngajak tujuh, tapi anaknya di baru di TV main game. Itu keliru. Sing penting bocah iku anak. Usah dolanan lah. Dalam sejarah Kanjeng Nabi Nasujud ditumpahi Hasan Husain. Kabeh riwayat hadis kan Nabi Nasujud ditumpahi Sinten Hasan. Karena masih kecil, masih nopo. Tapi Nabi dia tidak nopo jamaah. Lalu masyhur Nabi nak jamaah di dalam umama.
Niku putune putri, putrane Rabi bin As. Jadi putrine Zainab, putrine sinten? Jadi Nabi juga ada putri namanya sinten? Zainab. Itu dia putri namanya sinten? Umar. Nabi juga ada putri namanya Fatimah, dua anak Hasan. Itu Nabi kalau jamaah mesti tiga. Gendenan kadang Hasan, kadang Husain, kadang sinten. Itu masyhur. Sehingga kenangannya Hasan Husain itu ya Abi Rasulullah itu ya tidak jamaah. Suatu saat Husain ini dua anak jadi Said Ali Zainab. Sedino sholat ping 1000 rakaat. Sekarang dikandani dek apa? Kenanganku be Nabi ya sholat. Jadi dia roh yang hal yang terbaik nopo sholat. Mengajarani Ali Zainal Abidin Sayyidus Sajjad. Kepenggaweane sujud. Sedino sholat 1000. Sinten? 1000. Kowe 20 yang sambat ngaruh. Kita 1000. Ya bisa-bisano jajal. Maksudnya jajal. Ya bisa-bisa saya rasanya. Kalau nanti sana juga ada obsesi ngatam Al-Quran di sholat. Pokoknya jajal-jajalan, pokoknya itu nanti. Imam Syafi'i ngatam Al-Quran di sholat. Dia ngatam ulama, yang tradisi ngatam Al-Quran apa. Cuma rata-rata itu senang-senang sedina. Kalau rata-rata itu sedina namun seperangkat. Seperangkat, jadi berarti orang-orang ya cuma kesalahan kulo kan ngalim, jadi angger jise itu maknane rumbar. Cara wakaf tam, itu ramani wakaf, kudu terus. Nah sampe nang ngalim luwih enak gitu. Jadi terus apa ya, sekolah angger seprapat ya. Angger seprapat. Nah wong ngalim ora iso, misale kados ada di kayu-kayu wala kumul ayatil alam tatafakkarun, terus rukuk terus rai. Mergo sing guri ana fid dunya balas. Tetep tersiksa. Mau seorang huruf jer terlepas komutaan lagi, gue malah salah gue ini, gila. Akhirnya tetap terus no dan ya. Foto kata sekolah kan akhirnya jilbab likur gimana saja, misalnya mana ambil solitan palinaf siwa menasa palih hawa marah buka bidul lamil, gila. Tetap tak terus no ilai yurodu ilmus, nah, padahal gue awal jelawi. Mereka nara tak terus no itu janggal, itu Bismillah kok ilahi, marjain yang di motor ono domir tanpa nopo. Mana dari ulama-ulama ahli Quran, resikonya wong alim, itu raiso Quran dijus-jus, kodenya duit konstitusi dewi. Mana ijazah ini bagus untuk sampean, saya nafal, rapaham, itu malah enak oleh bagi. Itu ini buat tengennya, tapi dia nanan maksudnya, lu enak. Yo tetap untuk ganjaran, rapaham lah, tetap untuk apa? Ganjaran motor, lah. Nah, nanti orang paham, yo rapal. Ekor dua sebulan baik. Niku kabare padha wae sepertiga. Wa inna surat al-Ikhlas lata dilusul Al-Qur'an. Jadi maca surat Ikhlas itu padha karo sepertiga. Nah, sepertiga Quran maksudnya ora ana kolbu sepertiga berarti kok waca pira dadi utuh. Ping telu. Ora ngono maksud wah payah ngomong. Ngeten lho sing bener. Mun nak mboten percaya jemben teng akhirat ketemu. Debat kan hukum tertinggi kan Tuhan. Quran itu kan ada masalah akidah. Kata sampean kudu yakin Allah siji, wajib disembah. Allah laisa kamitslihi syai'un. Allah ora ono benerane. Lah dari segi akidah itu perlu mewakili itu. Misalnya walam yakul lahu kufuwan ahad sama dengan laisa kamitslihi syai'un. Nah, terus sepertiga Quran itu muamalah. Misalnya nak dagangan kudu ikhlas antarodin. Misalnya utang wong ya ora iso nganggo jaminan, farihanum maqbudah. Tapi nak kowe dagangan ya kudu dicatat. Lah muamalat itu sepertiga contoh. Terus wonten al-akbar wal mawaid wal ibad. Iku Quran kadang cerita teladan perban. Misalnya kados Pak Tabiru ya ulil albab, Pak Tabiru ya ulil asr. Berarti maksudnya Nabi kulhu sepertiga Quran kulhu itu mewakili sepertiga sangka isine Quran. Iku mewakili sisi akidah, sisi apa? Akidah. Ora kok terus mbok waca ping 3 terus kowe GR. Khatam napa? Niku sing tak roi sangka takbire ulama-ulama iki. Kula yo ora roh sing marah-marahi sapa. Pokoke ujug-ujug keyakinane wong nak maca kulhu ping 3 padha karo. Iku lho bener-bener. Tapi nak rata-rata ulama dhewe maksude sulusul Quran. Quran itu dibagi dulu, ana masalah akidah, muamalah, ana al-qasas wal akbar.
Iku kulhu itu mewakili sisi apa? Sisi apa? Takdirnya. Yang kita misalnya walam yang selalu wanakat, Tuhan nggak ada yang menyamai. Jadi kalian dari belakang diri. Misalnya kulhu wahad, podombek la ilaha illallah. Allahu somad, podo baru wa ilaihi yurja'ul amru kulhu fa'budu wa tawakkal. Terus lam yalid walillah. Itu podo baru ayat misalnya anna yakunu lahu waladu walam takul lahu syafiqa. Salat kafaran ladina qalu inna huwal masihub nu. Niku sing tak waca ten ulama-ulama ahli tafsir sing saya yakin mereka lebih tahu makna ayat. Saya kula memang minoritas. Kalau orang itu lo ngomong sedikit nanti. Betul betul kok. Wong sampe sing ngaji kula kalau ayo yakin keyakinan sampean tak koyo aku. Ya kok menak ngaji kita dikandani menarontok mulai kok yo masuk akal semua tapi kok agak ini. Tapi kan pun terlambat kalau dari jenengan. Selain sampean oportunis, memang punya kepentingan rasa maca Quran suwe ganjarane. Itu sing mari elek wong mental itu. Jika pengen untuk ganjaran kebudi, tapi nggak mali. Itu sing mari tambah di kelompok Allah. Ternyata nakalan, ternyata apa? Jadi maksudnya Nabi Sulusul Quran itu mewakili sisi apa? Bukan kok terus kalau mewakili semua, bukan sakit. Kalau di Quran misalnya nawakil misalnya waktu Rai so mentang-mentang kolbu terus kau usah zakat, kau usah haji, kau usah puasa Ramadan sedikit-sedikit nopo. Kolbu bulan-bulan ini bentelu udah karosak. Ibu buatan macam. Ibu kita ini bener pulau, kita ini tapi pulau di minoritas. Saya lagi pulau nopo. Mana saat itu semua kolbu bentelu udah karo hatam. Bener buatan macam. Mau kolbu bentelu, WAP di masjid. Wah, oke, nah. Ini apal tolong blok jus itu saingi wong moto nopo. Wah, gambar wong nopo. Ngapal Quran yo ruwe kok dadak melarat barang iki ngapal lo ngilangi disalahno guru, salahno wong tuwa macam-macam. Ya apal lo cek nglalar perjuangan tenan. Mau disaingi nopo? Wah, bukan terus anak dia mau eleng-eleng kita wah anak. Jadi ketika Nabi Ibrahim berita kalau niku hiburannya wahab lalu ishaqa wa yaqub ibnaini ya'na subihima deh tak kelas Nabi Ibrahim mohon hiburannya ben napa anak wa kullana ing saben-saben suci min rumah sang ishaq lan yaqub jalna gawe ingsun nabiyan enak bahwa hafnalan paring ingsun lagu kedue kabeh salah satu kedue telu niku Ibrahim Ishak Yakub mir rahmatina sang rahmat ingsun tak paringi almala ing dunya wal-walad jalan anak baca analan gawe sapa ingsun lagu maring kabeh tak gawe lisan sidkin ing entuk lesan pujian mesti mendapatkan lesan pujian alian ingkang luhur maknane rofi'an tegese ingkang luhur wa ti al-lisan sidki do lisan sidki wa sanau iku pengelemanan kal hasan kang bagus dijami ahli lahyani ing dalam sekabiane ahli aku. Waturan ini ngasirobil kitab ing dalam kitab Musa ing Musa. Inna Musa temen Musa iku kana ana sapa Musa iku mukhlason. Nah dari ayat kita mukhlason iku wong sing dimurnekno apa. Nah mbok waca mukhlison iku wong sing murnekno ibadah. Dikasri lami lan kasri lam mukhlison. Wa fathia fathil lam mukhlason. Manane min akhlaso, tegese murnekno sapa Nabi Musa fi ibadate ing dalem ibadah Nabi Musa. Wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ikilah. Lillah ngoten. Min akhlaso fi ibadati wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ibadah tapi ibadah muannats iso ing napa mawon amal apa utawa wa khallasahu lan murnekno sapa ing Musa ya lillah krana Allah. Karena mukhlasan berarti akhlasahu wa lil ilah minat danasi saking kekotoran. Wa kana lan sapa Nabi Musa rasul nabi yang terjadi. Wa natina ulang ngundang isun ing Musa dikoli ya Musa ini anallah. Minjani bituril aimani saking sisi gunung Aiman ismu Jabalin. Tur iku jenenge gunung. Allazi yali yamina Musa. Jadi Nabi Musa pas teng gunung Tur niku dipanggil sangka sisi napa
kanan hina balan alikane madhep sapa Musa Madyana saking daerah napa Madyan wakor ngalang marakno ing dunya Musa tak parakno najian ingkang parek banget ingkang bebisian banget manane munajian tegese ingkang bebisian dian asma Allah gambaran teng rumakno ing Musa sapa Allah taala kalam aku ing dhewe wa habna lan paring ing sunah uga Musa min rahmatika sang min rahmatina sang rahmatin nikmatina sing nikmatin aku ing dhuwure Musa tak Harun arepane tak paringi nabi yang khalid dadi nabi bayanun awas bayan nabi yang khalid dadi nabi khalid iya utawi iki ku al maksud dadi iya utawi hadil kisah atau hadil rifah al maksud dadi sing disebut ibadi lan manane iya te rahmat nabi Harun didadekno nabi dan dieling-eling kula bolak-balik Nabi Musa niku ngadepi Firaun panik nggih Nabi Musa ngadepi Firaun napa yo ora terus matur pangeran Gusti kula tak rembukan ya kanca wingking kula tak kandha bojo kula karena kalau masalah jihad itu selera lelaki kula bolak-balik matur jihad itu selerane wong lanang ora wajib jihad kanggo wong wedok nek rembukan mbek wong wedok ora dido jihad Gusti jamedhen Gusti cara dido pokoke ora dido napa lah anak kowe duwe bojo tapi orang duwe anak gede iku pikirane ning dulur utawa ning kon Atus Rasulullah pikirane teng Abu Bakar berarti ning kanca. Nabi Musa ilinge teng Nabi ditendak. Tapi ora ono sejarah eling bojo. Kalau ana boji. Saya jajal lah wis kapan nyumbang masjid sale wong suka nyumbang masjid 1 juta. Sampun bojo. Loh, itu tambah joro lah yang secanggih ngono. Tapi nak dari awal duit 1 juta mbak duit lanang bojo mraro. Dari itu serarong mulai di serarong kayak nomor masjid kan. Iku pemulbu sapatan yudi durmuwa fidili ya malah jila ilah. Luar julun tasod dako bisod dakotin fa'akfa hatta la ta'lama si malu matun tiku yang itu. Nanti tangan tengah itu dako, tangan kiwa. Orang kabeh ulama nasiri, sing lanang sudah kok. Bojo. Tapi nak wae lho, nak dhuwitmu lho, syarat itu. Tapi masalahnya kita kok masalah ini jadi kucing tangguh sudah, kalau dunia. Lah, itu wajib paham. Nak kue pamit nyolong, jadi jenenge apa? Mana buat salam itu ambil itu kadang mama, nanti colongan terus bisa. Mana alhamdulillah orang pati akeh, jadi lo syukur bebas kau duit apa? Tolong. Nah, kue kepengen aku rasa curiga, duit lanang itu bisa. Rata-rata wong saleh iku kok sing sugih sing wis. Wopo kali-kali ketemu kiai. Rata-rata manggon mek bojo. Terus masuk nasib kiai yang baik, manggon bojo kula manggon omah kula. Lan syukur tenan kok dinasib. Tapi setahu saya rata-rata kiai gak manggon omah kula. Nak sudah kon statusnya nopo? Nyolong. Statusnya nopo? Lah anak sing pamit gak disithik. Wah, nek konsep pamit apa? Akhirnya Nabi Musa pikirannya jaluk dulur. Mergo urusan jihad pancen kewajibane wong. Nah, iku masyhur niku. Di pangeran diterangkan Nabi Musa. Musa ku manja ya pangeran. Gusti jenengan ra persona kula niku pilat. Kula lesan kula pilat. Ane dengoro bisrohli sodri wa yasirli amri wa hlul uqdatam min lisan yaqulu aw itu sebagai ali wajiram min ahli Haruna akhi usjud bi asri wa asyriku fi amri ya Allah Harun itu libatkan dalam urusan dakwah saya wa asyriku fi amri jadi dakwah ngoten orang ibadah bojo utawa wong itu ora wajib justru bojo ora wajib jihad wae nak sampean jihad pede mergo anak cilik di rumah saya itu salah kaprah jihad yang bukan sampai logo pengamal simbol takut salah bawa minam bikum itu orang malah jelas ini ku buat ajaran kalau ajarannya pun minoritas kalau pun sadar kalau nopo cuma kalau yakin bener kalau ini kita bisa nyatanya dia wawahab nalaru mirrahmatina akhoru haruna nopo nah iya ijabatan koran nyebadan ini soal ini maring jalur ada Nabi Musa ayur sila itu untuk sopa Allah akhoru yang diwiri Musa mau setani Musa wakana lan ana sapa Nabi Harun ku asan naik luwih tuwa minggu dibanding Nabi Musa. Jadi Nabi Harun kakake Nabi sinten? Musa.
Waskur lan ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Saiki dibakas sinten? Ismail. Wau kan anake Nabi Ibrahim sing dibakas nembe Ishak. Duwe anak putu namine ya. Saniki bakas Nabi sinten? Waskur lan ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Innahu satamne Ismail kana ana Ismail ku sodikol wa'di wong sing jujur. Lam ya'id ni sama wa ada ya ibu idatan utawa ada ya ibu wa'dan. Lam ya'id ora janji sapa Ismail si aneng perkara. Illa wafa kecuali nuhoni sapa Ismail bi bil wa'di. Wantazara lan tau ngenteni sapa Ismail man ing wong wa'dau kang janjeni sapa man Ismail salah satu ayam nan. Jadian ke wong misale jam 4 sore kene wong ora teko dinteni telung dino. Waduh. Mau parah. Cara oke wong eno teko sendiri. Ane wong melarat iki ibadah ngene iki nek janjian mbek aku misalnya ngenteni apa telung. Apa aku ora teko ngenteni sak wulan kas. Tengok ning kono. Awalan to malah nganti ngenteni setahun kata roja digo bali sapa wong ilahi bareng Ismail di makani. Ditau ngenteni janjian nganti telung dino. Wakila malah nganti ngenteni apa? Wong tua perene janjine ning kene kok ora tiba-tiba diinteni nganti telung dino. Nganti wonge rono. Nek wonge lali terus mati. Cara kowe wah itu gak efisien, gak efektif. Ya, akan ada ditiru, kalau nggak guys, pokoknya terus kelipat dia pun tinggal. Mereka tinggal jadi gue rasoleh, bodoh rasoleh. Mungkin, tapi itu pesunan kali jogo, pesunan bola, nggak ngadepi guru, ngadepi nopo. Butuh cinta ini tenang, tapi nak bodoh rasilase, bodoh. Melayani ini, misalnya tak melayani, tapi misalnya kalau biasa melayani aku salah satu. Wakana lan ana sapa Ismail ku rasulan iku rasul. Rasul ila Jurhum maring kabilah napa? Jurhum nabi yang tur dadi nabi. Wakana lan ana sapa Ismail yang muru perintah sapa Ismail ahlahu ing keluargane Ismail. Manane kaum Ismail. Iku bahasane Quran. Jadi ahlahu keluarga ora terus bojo tapi napa? Kaum. Woi bener kula di selera ulama tetep padha sandine ulama iku padha. Di ahli mana napa? Makanya Nabi Ismail ngomong ahlahu bojone ora ning kene tafsir ahlahu napa? Aneh-aneh. Salat baca. Artinya ngene bojone dilebokno masalah. Ismail disebut khusus tapi bojone dilebokno masalah. Bojo tangga padha statusé napa? Ahlahu statusé napa? Tapi bahaya dengan ajaran itu. Ya tapi macam nak ini bener kula nggih nak berjuang niku urusane wong lanang. Ane Rasulullah nak jihad nak mengwajibno wong lanang. Wong wedok oleh, tapi statusnya boten napa? Wajib. Oleh nang status. Mergo nanti haramno niku repot. Di zaman Rasulullah niku nak jihad niku bojone sahabat kata sing derek. Istilahnya niku yudminal juruha dadi yaqina wa yudminal juruha manane donggo nyiapno minuman ambek ngobati sing lara sing masyhur di umi khonsak sing masyhur. Di salat lan salat wa zakat lan zakat. Wa kana lan ana sapa Ismail darobi menurut pangerane Ismail gumardian wong sing dirane asluhu marduun. Walibatil wahu wawan iki gendia po awawali waworo gendia ini ing ya. Wa domatu lan gendia po domat ngendika rotan kak. Zaman ngaji anyaran marduun aslu marduun. Mungkin ada marduun perkara mau di kepentingan ben ala wasni mahulun. Semua Arab sangat. Jadi kanca kuat mardion ku serasa marduun. Dia asal nang koyo balik mardion padha wae. Dene nak kene lalu paling gak tenang. Perkarane alam kok balike ya padha ya. Lawo dielal barang. Jadi ini mantelan. Kofa aslu kofa apa alam. Kulibati lawa alifan ditakaruk ya lah kofa yo kofa. Aslu kofa apa yo balike apa? Oh, padha wae. Kok supo nang jenenge makanan apa? Elang. Ya kalau rasa seneng lah tetap pelajarin aja, aku kebablas. Ya berkali, bakat ngalim gue, lah rasa seneng be ilmu. Saat ini jadi kiai tentang Pekalongan, konsekulah kurang ajar, jadi kiai tentang Pekalongan. Lucu tenan cerita. Yang mbak ini mungkin ngalim, kemudian pas pulau Rois sampai wajib, jadi kiai rati ngalim, dianggap mau ngalim nomor loro berkurang, jadi ngalim. Dan itu nemu mana belum mulang. Masyarakat itu protes ngeten, itu mau ngalim ora belum mulang. Terus ilmu gak manfaat. Gue gak manfaat lah, malah gue.
Aku tak ngalim, berarti kitab golek ilmu wis gugur. Lah kowe ya ora ngalim rak mulang, malah dosa loro, malah jamu. Jadi masyarakatnya malah jamu. Aku wong ngalim, berarti dosaku golek ilmu wis gugur. Jadi dosaku ora mulang, kok dosa loro. Ya ora, ya bodoh ya ora mulang. Lha iku hikmah gede gara-gara dekne diajaran nek katona ke wong mondok. Jadi kok dia nang mulang ora gelem. Perkarane alasane dosaku loro. Jadi mati orang semua ada begini bulu, gara-gara di kiai ajaran yang ngono. Ya orang sarap ngoten. Ini gue tenang di tanggal 10. Pulau terus, nanti tanggal 10. Gus jari ini nak jamaah itu paling afdol. Iku anyaminil imam. Karena urutan klasemen sok ini kan paling afdol sing anyaminil imam. Di sok paling apik sing sangka sisi kanane imam. Nak ngono ngene, desain masjid iki mami dempatno ning lor. Ning gitu lho kok. Gitu. Jadi imam terus imaman dempatno ning gitu. Ben kabeh ku sangka tengene imam. Angger cek didakok ning tengah, Gus tetep ana sing kiri. Padahal kiri gak pasti apik. Jadi wis waduh. Ora ora nyongko wong itu tekelek. Sigon waduh. Ya masalah kalau memang itu sing dawuh Nabi kan urutannya kan paling afdal sing boleh diaplikasikan ning bangunan iku mau imaman udah kok pol kidul ae ben kabeh makmum. Ning kana. Yo ora sing jawab tenan apa kita akal yo. Ya tak omong ngene ya akhire kudu cangkem elek. Lah nek wis ngono paling afdal sing dia. Sing paling parah yo rebut ae. Artinya setelah imam ditakok pol kidul, kan ada kelasmen lagi yang paling abdul sing ndi. Jadi ini jawab yang paling parah. Imam si mana keloni wae sekali ora usah ora. Kayak wong kudangan muter ngono ae dadi kabeh. Depan fakir nak dicerdasi sing kacau. Napa? Kacau ya perkara ini. Menjadi soal pertanyaan itu yo cerdas tenan, masuk akal. Lu ngerti nak balik Abdul Anyamin ini, imam kok desain masjid imam kok tengah, itu tetap diakibat kalau sing sisi kiri. Makan kanan kafe gak kok pol. Mani jani alhamdulillah ya cek cangkem aja elek ngati. Masuk anak nopo tangga-tanggane modok dengan kula alasane jadi mau mulang. Jadi gue malah luwe elek, aku tak kasih dua duduk kula, gue malah bisa nguru. Akhirnya memang saya setuju, teori itu setuju sekali. Dan itu termasuk yang saya yakini. Masyarakat kita ini ngawur sekali. Hanya ngawur, wis bodoh nyalano wong alim. Pulau ngalim ora gelem mulang, pulau ngalim kelakuane ngene-ngene. Lu wong alim kelakuane piye wis duwe poin ngalim. Lah kowe wis bodoh kelakuane elek, ayo malah dobel-dobel loh. Selama ini masyarakat itu udah adil. Orang kalau sudah diceluk ngalim atau kiai, semua kesalahan ditimpakan wong alim. Pulau kiai kelakuane ngono, pulau wong alim kelakuane ngono. Kelakuane ngono lah harus duwe poin. Ada. Jadi ibarat wong mergawe ngeten, saya punya duit 1 miliar. Terus mergawe kula rodok ngawur sithik-sithik. Kula modale akeh mergawene ngawur. Ngawur lah itu paling duitku sing ilang 200 juta, saiki duwe 800. Mergo ana modale. Lah nek kowe wis ra de modal mergawene ngawur penjara aja. Lah wong sing ra ngalim kok pliyakune ngawur iku kaya wong ra de duit, mergane duwe wong kali biru. Tapi nak uang ngalim di duit sambil jangan tegaknya keliru lah kan. Rugi 50 juta aja jangan 150. Rugi 1 juta aja jangan 100. Masih ruga bolak-balik entah. Apa uang duit-duit. Mana kalau mau ngalim dituntut mau. Kalau nanti saat ini konfusi teman-teman. Kalau masalah itu setuju Gus-Dur. Artinya ya rodok nakal tapi beli. Suatu saat Gus-Dur itu ditanya. Gus, saya itu dengar sebagian kiai katanya nakal gini. Padahal mereka kan orang suci. Ya lu disuruh, yang boleh nakal itu malah kiai, kalau kamu jangan. Kenapa? Mereka tahu caranya tobat, kamu udah bisa. Itu kan masuk akal. Kiai nakal, itu terus solusi. Ya roh caranya. Tapi kan gak roh. Mana sih harap nakal itu kue. Paket pertama dia gak ngira kalau jawabannya begitu. Jadi sing ngakali hukum, pakar hukum apa wong awam. Sing iso berkelit contoh hukum pengacara apa wong awam? Pengacara.
Itu kang ngakali ekonomi wong awam. Itu kang ngakali hukum kiai wong awam. Jadi ya, malah yang boleh nakal itu kiai kalau kamu. Kenapa? Mereka tahu caranya atau caranya kembali. Kalau kamu, makanya kamu jangan ikut nakal. Masalahnya sadar, kok masuk akal? Nah, kita kalau saya naik coba tiru, aku juga solusi ini. Saya tahu apa solusi. Aku agak gila apa? Kalau dia juga tak mulang, dia tidak nakal, komplit. Jadi memang, kadang benar kalau pulau memang keyakinan saya itu gitu. Pulau tersinggung tenang misalnya orang awam, bukan karena sombong. Mereka itu disusah bodoh, gue rasa rasa nyala rasa nempel yang kiai ini. Wah. Kulo nggih ngalami tenan nggih, kulo pertama boyong tenaruan umumé daerah kulo ana kiai ngalim ning pasar ku aneh. Kulo ngresuk teng pasar ambek anak kulo, kadang tuku pitik ini, kadang tuku manuk kok dolanan. Kulo tenan kleti tiang-tiang pertama kulo saniki wis bosen ngloroi. Gus, wong alim ning pasar, apa aneh mungkin aneh kuwi. Bodoh yo wong alim. Mikir, yo ya aneh aku bodoh kok yo. Aneh kuwi, nopo bodoh yo wong alim. Wah, jangan kan masuk akal sih. Karena nek wong alim lu pasar, ku jek aneh wong bodho. Nyoal wong apa? Iki. Terus wonten ing pulau di sepuro kada maki. Jadi ayat jelas wama arsalna qabla kaminal mursalina illa innahum ayakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh rasul iku ditradisi mlaku-mlaku ning Pak. Sebuah blonjo dagangan go mlaku-mlaku. Tapi bedanya Rasul itu tentu dengan nuansa religius. Kalau nabi dalam pasar niatnya, jangan-jangan yang dunia itu kaya pasar. Jadi orang itu tetap mau tinggal lintasan. Itu apa? Dari itu orang sudah mulai yang badi rugi. Lihat contohnya dunia kaya pasar. Itu transaksi tapi tidak itu tempat tinggal. Dan itu karena saya orang di toko di pasar, tak niati melakukan begitu. Pakus para pangeran koyo ngono ibar ngono ning ati kono Quran soal bodho untuk rata maksudno. Rata maksudno malah ora karu-karuan. Kalau kan ora jenis dia itu kang maksud. Tapi memang resiko ya itu tadi wong bodho ku sering bilang gitu. Kiai kok ngene, kiai kok ngene. Lho kiai ngono-ngono wae wis akeh. Lah kuwe malah ora kiai kliru. Ate temu. Ana wong sugih ora iso mergawe Allah, tabungane sik. Mana mulai saya kira cuma nyoal tabungan gua, ngamal gue kira-kira sampai lihat, jadi aku misalnya keliru aja, terakhir saya 1 juta. Lah tapi nak rugen misalnya modal 1.000 mergawe pertama, sekolahan berapa kali bangkrut ya takut balap minta. Nah itu teori ini kalau pulau setuju. Lagi kita ini masih punya adat, wong bodoh nyoal wong pin. Kiai kok kelakuan ini. Ngono-ngono lanjut gue cara itu. Jadi pada kasus kulon nulis salah tapi gawa setip. Ya nulis salah terus gawa. Ya roh carane dosa, ya roh carane. Nah gue kan wong bodho lah roh carane dosa. Sing mari repot kan wong bodho lah roh carane. Padahal ora mesti roh carane. Nek aku pe dosa, iki belajar carane to. Cara wong nulis itu gawa setip wis betul apa? Paham jadi ya kalau dalam hal ini setuju beliau maksudnya masuk akal daripada ada wong surga bagi air atau feeling bahwa dia juga punya sisi salah itu nak salah malah loro berkora iso caranya itu sama ini orang awam di Indonesia cara berpikir kan aku salah aku pantas wong aku wong bodoh tapi nak dia salah apa pantas wong bin sehingga dia itu jadi korban terus. Dia ini juga dimaklumi, berkawang apa? Kok enak? Yura itu ngono, dia ini juga dosa bodoh, juga ngalor itu dosa bodoh. Ditambah itu sama dia, sebetulnya kan loro lah. Orang malah karpe juga simak, berkawang apa? Juga tangan-tangan siapa orang mulai dewe-dewe. Belum gitu, logikanya gampang kan, tolabul ilmi faridotun, golek ilmu itu, jadi sing orang kasil pinter, jadi sing bodoh, dosa, jadi gue dosa ngantor,
ditambahi dosa mah. Tapi nak kiai itu ngalim maksiat wis gowo tetep ben wis gowo. Cara naleni tali wangsul wis siap bali. Wis siap napa? Dene roh ta. Aku nak ono minggu aku ya 2 meter. Kok bali rene ya terus. Ana ke kiai rodo nakal mergo dene mentang-mentang. Grostek. Betul-betul apa-apa itu guyon tapi penting. Paling tidak biar wong awam ra kudu wong lama. Wis ngerti nak awam kok nggawe yo awam. Wong mari. Gak aneh gue, aneh. Bodoh Allah ngalim. Saya kakak sempat dengar ibu alhamdulillah ini masyhur. Aneh wong bodoh Allah ngalim tak populer. Mau dua tersangka. Waskur fil kitab di Idris. Waskuran ini surah fil kitab yang dalam kitab Idris dan Idris. Wa bi Idris bisa 2 binu. Nah, saat ini Idris iku kana ana sapa Idris. Iku siji kon wong sing akeh bener nabiyan tur dadi nabi. Warfa'ana ulang ngangkat ing suri Nabi Idris keangkat makanan ing panggonan ali yang kang wa sayidai maka agwa ta makanu ali wa Nabi Idris hayu niku urip sama ing dalam langit tarofi bisa disabia. Afil jannati utawa ing dalam swarga. Niki masyhur iki. Terus adkhala kang lebokno sapa Allah taala ing jannah utawa adkhala kang mlebu sapa Idris ing jannah badaan uti ora sing toten Idris sapa Idris al-mauta ing mati. Wa lan tenuripno sapa Idris utawa lan tenuripno sapa Idris walanya terus minha. Lan ora metu sapa Nabi Idris minha sanging swarga. Niku wae masyhur Nabi Idris niku ben ro swarga. Niki cerita tentang kitab kita. Enggak pengiran dituruti disudono napa? Swarga. Barang dituruti swarga kok asik. Terus kowe ora mati, dadi saiki bali ning ndo. Hasil domen Nabi Idris diceblok. Kodene penjahit Nabi Idris napa? Sing alur itu go wedhong. Jarum disebut napa? Barang diceblokno mbek pangeran diutus. Terus wayang mulai dunya wong kuwi ora wayang mati, tapi dom kula ceblok. Mbek pangeran yo goleki. Terus kok ora metu dereng kepanggil. Nganti saiki Nabi Idris mau kamlaku golek apa. Nah, iku mulane Nabi Idris nabi paling curang, nabi paling apa? Jadi nganti saiki ning swarga perkara ning goleki. Malah Nabi Idris itu masyhur, Nabi lebih swarga terus gak metu meneh. Mergo iki golek napa? Nek aku ati swarga ambane tak ngono sisi sebelah napa? Lah pangeran saking sayange Nabi Idris niku mboten ditemokno. Jadi pangeran sakit ben ra ketemu lah. Ya pun mboten ketemu saja. Dan itu teng kitab-kitab ilmu hakikat diterangno guyon. Kene apa kok Nabi Idris ceblok edom kok dimaklumi pangeran. Kalau ini dom bersejarah, dom apa? Dom ini sing ate yo nyubles setan. Dia nyubles apa? Jadi Nabi Idris itu khoyat. Jadi pertama sing iso jahit itu Nabi sinten? Jadi pertama Nabi sing gawe tradisi jahit sing sinten Nabi. Ayo Nabi Idris tidak jahit pakaian itu pas mlebu muni bismillah. Kok metu muni alhamdulillah. Kok ambek jahit itu muni bismillah, subhanallah walhamdulillah. Setan uman. Lah yo saiki ora salat, ora di luar salat kok meneleng pangeran. Tekan pas jahit dieling napa? Setan mantep. Sange mangle setan takone. Terus apa mbok puja-puji ku hebate sepiro? Gak pernah ngajar sampe setan. Apa puja-puji hebate ndak? Terus Nabi Idris iki dingin diarnya dingin yo apa iku ala tulis engko dir pangeran zat sing paling kuwasa, paling dijaya, pokoke muji-muji. Jadi aku takut, sak kuasa-kuasane pangeran ndak iso ndok iki dilebokno ning gone golongan apa? Jarum. Jadi dene nggawa ndok jeken sak kuasa-kuasane pangeran ndak iso ndok iki dilebokno jero napa? Golongane napa? Nabi Ibrahim ngadepi setan dene mangkat terus dicurah, dom niku dicurah. Mane dajal iku wau sing iki kok ora kancane rugen iku pitek sitok. Jadi dajal itu pitek sitok mergo dijubles. Jarum ben Nabi napa? Mana mulane ben roh penjero kitane ulama sing seni. Lah terus dom iku pula sing diceblokno teng pundi? Nah, karena dom bersejarah dimaklumi pangeran digoleki nganti saiki mboten napa. Ane masyhur sing Gus Warga iku do asune sinten asabul kafi. Nggih keting asun nemen-nemen ra oleh Pak kewan sing termasuk ning swarga napa. Wis iso wae ora ora.
Mulane terangkan dene iku mlebu swarga tapi walam yahrud minha. Jadi mlebu terus gak tahu waktu. Jadi sebenarnya kiamat dene damai. Wong cek bingung ngliwati siratal mustaqim, ngliwati macam-macam dene wis ning nomor. Ora ita temu mongkon kabeh mutasa ing Allah dina wong akeh anama ingkang paling nikmat apa Allah alih ngatasi kabeh. Utai dewa anama wa alih sifatun jadi sifat lagu maring lagu napa lagu ini. Ulaikal ladzina muqtadaun. Lagu maring lafaz ulaika ing apa. Minan nabi nabiyanuna. Wa wa tilafat ulaika bi mana sema badala jumlah nabi sifatun lin nabi. Wa qaulu mongko dewe wa ta'ala min dzurriyyati Adam Idris wa man hamalna ma'anu lan wong sing tak angkat bersama Nabi Nuh Isabina Ibrahim ibnu Bi yaiku anake Panisam. Iku Sam Yafis. Apa anake Nabi Sam Yafis Ham Sam Yafis. Wa min dzurriyyati Ibrahim lan sange anak turun Nabi Ibrahim. Rupane Ismail lewat ibu sinten Hajar. Wa Ishak lewat ibu napa Sarah. Terus Yakub anak sinten Ishak. Terus Yakub niki sing dia anak Yusuf. Marane Yusuf ku Al-Karim bin Karim. Karim niku Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wa min dzurriyyati Israil lan sang dzurriyyah Israil wa Yakub Musa wa Harun. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa sing dinasti Bani Israil. Wa mimman lan sange wong hadena kang nunjukno ingsun wa tabiana lan ingsun ing jumlah sing jumlah wong akeh. La wa khabaru ulaika te khabaru ulaika iku ngeten iku ida tusla alaihi ayat rahman. Nalikane den wa ta'ala alaihi ing atas wong akeh wa ayat rahman ya ayat Allah sing rahman. Haru mongko padha jungkel sapa akeh sujatan halis sujud wa bukian jam usajidin wa bakin. Jadi jamae bukian jamae lafaz bakin wong sing nangis. Ambo elang bakin asu bagi yo khusus kelas doma ala ya Allah padha wae akhire bakin nek pakon Islam. Wa asu bukian niku bukawiyon bukuwon. Kulibatil wawu ya kan bukian mesti artine bukuwon. Kulibat diganti wawu ya an terus doma tu lan diganti doma diganti kaf. Masuk karya kok buku jur kan buku ya. Jadi ini buku jur. Alas mau akhirnya ya buku ya. Bahwa lapa membati mukul bahwa lapa mau pembendaan membati saya tahu saya ngapain pokok kelompok generasi pengganti. Ada orang bodohnya hanya ada sebuah generasi pengganti asolat yang sholat. Maknanya hanya ada sholat kita kira ya setelah meninggal sholat tidak boleh uji kalau tidak Yahudi warna sorong nasron. Watabalon anak sopong agak syawati ing grogro syawat apa dituruti nama asis yang grogro maksiat. Wong sing penggaweane nuruti syahwat iku pato kaya ana mongko bakal tumiba sapa wong akeh ketemu wong akeh goyan kilo. Buat algoyi ku wadin iku jurang pidana ing dalam neraka jahanam. Ini ku mulai diceblokno nganti tok ngisor iku wing-winge 70 tahun. Bayangno dhewe. Ya kok ana tegese tumiba sapa wong akeh fihi ing dalam nari jahanam fil goyi. Fihi fi wadin fi jahanam. Kabeh iku bakal ceblok ning neraka illa lakin mantaba tapi wong sing tobat wa amanah lan iman wa amila sholihan. Tapi nak gelem tobat lan ngamal saleh ora bisa mlebu napa? Paulai kamu mengkono kabeh ya 10.000 sapa oleh kaljen nang swarga. Wala islamu lan ora den dolimi sapa ngakeh yung sunat iki ora den kurangi sapa ngakeh si an babar pisan min sawabin saking ganjarane wong akeh. Swarga iku apa? Maknane jannati adin tegese swarga adin. Iko matin tegese swarga sing kena jenggoni badalem naljana ala tiwari swarga wae ingkang janjeni sapa rahman Allah sing rahman ibadah ing kaulane apa pira-pira kaulane apa bilwi kelawan barang sing ora ketok halun wa ibina tegese ora roh kabeh ana sanging jannah inna sak temne janjine Allah inna sak temne kelakuan kana ana apa wae janjine Allah mau tegese barang sing dijanjeni Allah iku matian iku mesti bakal teko gimana artian wa asuatian maktuyun au mau iduna gini maktuyun jadi maktuyun au mau iduna wa jannah utai janjine Allah ning kene iku swarga ya kang teko ing mau et sapa ahli penduduke mau et penduduke jannah mesti mau ahlu ahlu dalikal mau et maksudnya swarga la ana ora krungu sapa ngakeh ing dalam jannah lakuan omongan sing ora penting minal kalami sing omongan illa salaman lakinya sauna tetahe krungu sapa ngakeh salaman ing salam minal malaikat sing malaikat ali Aumin badihim to sangis bagian wong akeh ala badin. Walau lan iku tetep peti wong akeh rezeki mutai rezekine wong akeh. Bukrotan ing dalam wektu esuk wa asyan ing dalam wektu sore ala kodima ing atase kadare bukroh lan asya fidunya ing dunya. Jadi ning swarga iku ana esuk ana sore. Padahal hakikate ora ana esuk ora ana sore. Lah maksude ngaten wale salan ora ana iku bedane ing dalam swarga pola harun apa rino walale lan ora bumi.
Baldo on balik anane swarga mau padang wa nurunan cahaya abadan ing dalam selawase. Tilkal jannatu te mongkon-mongkon swarga Allah dinuri bumi badina. Tilkal te mongkon-mongkon sifate swarga iku al jannatu iku swarga Allah dirupane jannan nuri tukang maringno ingsun. Nukti tegese maring ingsun wanun sidulang nganggokno ingsun, memberikan tempat ingsun. Swarga itu tak kekno, tak berikan sebagai tempat mini badina sing pira-pira kawula ingsun man ing wong. Swarga tak kekno ning man ing wong, kana kang ana sapa man iku tapian wong sifat.